disebut Majlisus Shalih. Jagongan sing maen. Al Majlisus Shalih yukafiru alfa alfin min majalisisu. Jagongan sing maen kenanggo busak pirang-pirang jagongan sing ora maen. Alhamdulillah. Seminggu jagongan warung Suhel. Seminggu barang jagongan pasar Suhel. Ini lho panggil pirang-pirang sing dibicarakan. Tapi jenengan datang ke pengajian niat saya Allah kula mangkat paring pengajian kenanggo busuk kenanggo mumbah insyaallah alfa alfi min majalah sisu pirang-pirang jagongan dibusuk dan Gusti Allah. Nah wong sing kaya kuwi jare Gusti Allah ulaika lahum mukbaddar. Wong sing kaya kuwi arep oleh jenengane mukbaddar.